Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nderek nepangaken nami kula Briana Yojalin Labibah saking SDIT Assalam Sanden. Kula badhe guret wajib kemis paing lan pilihan memetri kabudayan. Kemis paing dening Rahmati. Wayah esok kang adem nyetitis Baskara cumedol soko selo selaneng wit pring kang dadekake sawangan ati bening. Katon soko katoan warna-warna neng sandangan biru putih ijo abang kang dadekake seneng anggone nyawang blangkon sorjan lurik maneka warna kebaya selap duang jari dino kemis paing podo kumregot sangkut guru karyawan lan siswa podo nyawiji tumuju ing sekolah nguri-uri kabudayan kabudayan kang bisa gawe menang pangajapku mugia iki bisa tumeka nganti anak putu kepedek saking Joko Lodang nomor kawan doso songo kaleh Mei kaleh Hewu kaleh doso membatri kabudayan dening Eko Budi Kaswanto kala semono budaya Jawa tansah ngrembaka gendeng gamelan tansah keprungu ing talingan joget teng jadilan
tansah endah di sawang. Nanging saiki nom-nomane podo ato ing pranatan. Nglerwake adat lan kabudayan, nyenengi adat saka bangsa liyang tanpa gelem ngegemi opo maneh anggon deli. Bocahku den jaga budayamu, den jaga jatilanmu, demen wekti lan nemu rahayu kapedhek saking antologi geguritan Kidung Karang Kitri, Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta, Kalehewu Kaleh Doso. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.